Piye, Mi? Ayo, krasa penak banget to, Pipi. Wis lagi penak tenan. Ayo jelas penak to. Wong anggo diganjel barang kok. Mulane aku ngomong aja kesusu. Nah, kesusu yang kedadiane kan dadi ra penak to. Nah, aku selak pengen lho. Ngono kuwi sing sabar. Kan ora salah kedaden. Ya wis, kowe dilanjutne ya, Pi ya. Aku tak leren sik dilit. Ngomong perkara ganjel kompor ya dadak nyusu-nyusu ya ngopo ngono lho. Barang wis diganjel. Enteng. Wis ngrasake masake penak posisine sajake. Selamat hari biasa ya. As, telat. Lah, ngono banter ramen. Sampai iki belas ora romantis kok. Lah piye to, Dik? Wis ngucapke telat gak ngono tok. Sepurane tenan, Dik, aku kelalen lho. Gege esuk lali karo aku. Ya ora mungkin nek kuwi wong iki katerus kan sejati kok tak lalekke piye to. Sebentar. Kudune dolan itu ya. Oh, Apa? males kok. Kuwi bareng bebujuan malah malesan gede, Dik. Cek Mas. Anakmu lanang, Dik. Lah apa? Lah aku dadi kesete. Lah iki harianmu ora keset, Dik, Dik. Kowe nyuna di apa, Dik? Loh kan. Wong ora romantis sih kaya sampean ku lho. Iki ditawani hadiah kok malah ora romantis. Ora. Justru ngono ki malah romantis. Definisi romantis sih menurutmu apa? Ya romantis sih suatu kegiatan yang bisa membuat hati itu berbunga-bunga. Lah iki ati apa pot? Ya, malah celelekan to iki. Sampean ku maca artikel-artikel ku lho. Tindakan romantis ku kepiye wae? Ben ngopo? Nambah penak. Mintulono, Man. Lah ngopo? Wangsulono sik to. Lah kowe arep lu apa kok? Oh, lah menungso ora genah. Ditakoni kok malah genti takon lho. Ayo, Lho gajak dolan. sapa sing ngejak dolan? Lah kok ayo? Tuku parfum laundry. Malah anu Dik. Aku baru dibelivan nih. Wis dijai. Dijak ndi? Paling rembukan usaha. Usaha apa? Nah kan aku karo Ivan lagi rembukan usaha tuh Dik. Aku ya mikir timbang duitku kesaut. Mending tak mau buka usaha tuh. Ya wis tak tuku nggone Pak Karno wae. Bisa hati-hati ya. Love you. Bye. Halo. Lah, gue bawa telepon parcel ini. Is, tuku penyedap rasa is. Merek apa, Lek? Sak-sake. Ya, Lek. Ya, Arep masak apa tuh, Lek? arep masak sop aku is. Wah, ya enak loh, Lek. Lah kowe gelem apa piye? Ya gelem no. Ya engko nek wis mateng moro ya. Cik to, Lek mateng. Lah wong aku lagi arep mulai masak lho is. Wah, ya selak lupa tuh, Lek. Nek kowe pengen sing mateng, ya ning ngene mbok jum ngono lho. Nyuwun sewu. Penyedap niku nek jenengan pengen gratis. Buka pabrik penyedap dhewe, Lek. Ya is, lali aku. Barang iki, Mas. Isih mulus, Mas. Wong karo ibuke ora tau dinggo kok. Jarang, Mas. Iki lak ngene ibumu to, Man. Kok bodol piye to kuwi? Lah wong ibuku ki lagi BU berat lho, Mas. Lah sing kepengin ngedol kuwi ibuku, Mas, dudu aku. Oh, ya wis ya. Ya wis sing piye kok. Dene ora Ditarin bojoku sik to sing arep tak tukone bojoku. ngene wae to, Mas. Barang iki ditiliki sik. Kowe tak gawene rene. Ya to. Kowe nek jenengan cocok dibayar. Nah, nek ra cocok tak gawene mulih meneh, Mas. Wis, Apa Mas? kopi. Di plastik apa tunjuk iki? Diombe kene to. Wis kopi kok di plastik iki piye to kowe? Mbok menawa ajeng dibeto mantuk kok. Ora kene wae. Manis apa pahit?
manis, tapi pahitnya jek kroso. Piye kuwi, Mas? Pokoknya iki aja legi-legi, ning pahitnya jek kroso. Ngamen ta, Mas? Tapi ya Wis ngeten mawon. Gulane pirang sendok? sak mulai naker to. Intine iki rasane wis ngono kuwi mau. Sing wae, Mas. Kula gawe kopi pahit. Mungkin jenengan mang naker gula dhewe. Oh, sik to. Tak boleh iki aku kok kowe. Kula. Ning nganggo caramu ngono kuwi mau ya penaken kowe no. Wis. Wah, mung ngeki gula wae lho, Jon. Kecuali nek sampean tak kon gawe dhewe. Lah kaya ngono kuwi mau padha wae ya aku gawe setengah gawe dhewe no. Wis, ngene. Sune aku dadi wong sabar. Sabar. Lho, Mas. Cobirin. Oke. Pripun, Mas? Good. Pun pas. Dodo mburi. Ker. Pas. Berarti feeling kula tepat nih, Mas. Good is. Apa enake kula buka warung kopi nggih, Mas? Lah harus bareng kelontongnya. Nggih tetep buka. Sing jaga sapa? Nggih kula no. Carane. Lah kan warung kopinya teng mriki. Wah, yo sesak no. Is. Nggih mboten to, Mas. Deloken. Ki ngene tok iki tok rumpek banget lho. Saya meneh kok nek ketambahan prabotan kopi. Yo saya kebak. Oh, iki sing marahi bapak iki siji kok. Napa, Mas? Awakmu lho kegedean. Matur nuwun. Kaya apake cilik-cilik wae. Is, iki surprise tenan yo, istri tercintai. Terus sih, Mas. Mas. Mintu kau. Ojo ngerti sih ndon. Nah, yo, itu gawe emosi. Ben emosi Ronald. Jare metu kok malah nyenoni kene. Oh ya, metune mong sedelok, mong jajan tok, Mbak. Jajan apa? Sate kambing. Aku dijajake karo Mas Momon. Lah Mas Momon tak pun bungkuske nggo sampeyane ora gelem lho, Mbak. Alasane kuwi meteng enom ora entuk mangan sate kambing. Oh, ngono ya. Yen dimasakne wong wedok iki malah ra diambus blas. Malah jajan, mangan enak, leleng omah. Sorry, ngene yo pengen bahagia. Mas, udengo. Aku blonjone pasare tak rewangi ngangkot, panasen. Lah kok kowe malah jajan dhewe, madang enak, ra eleng omah. Jenenge wong rumah tangga ki susah seneng bareng. Lek pengen golek kebahagiaan dhewe, lah ngopo dadak rabi karo aku bareng? Nah, Mas Momon itu ya kebangetan, Mbak. Susah apa to bungkuske dienggo seorang istri gitu. Nek wis dibungkuske tekan omah kan dadi bahagia sing ning omah. Rumangsa nek diperhatikan, ya to, Mbak? Kuwi lek pikirane wong lumrah to, Mas. Ya sorry to Van. Aku nyetra bungkuske sate kambing. Dengan aku ya numbaske hadiah sing nilainya ku lebih berharga. Walah, bernilai apa? Lho tak tumbaske jaran ning samping omah. Wah, elok tenan Mas Momon iki jian. Sorry, ngene sayang karo bojo, Kak. Mbak, pilih ono sik, jaran tenan apa ora wi. Ya Allah. Alhamdulillah. Iki nggo aku to, Mas. Iya, Dik. Aku ki ngerti apa sing mbok pengini. Aku ya ngerti apa sing mbok butuhke. Nang ya sepurane ya, nek aku numbaske ki regane ora sepiro. Makasih banyak ya, Mas. Nah, saiki pilih jaran apa sate. Wah,
Siap-siap menduda, bos. Iso lho. Aku lho. Nah, saya disoyang-sayang pit motore. Persiapan surat dibeli. Iki awan iki beli motor sih ya dianggap bengi aku dibeli ya. Iya. Tahun barunan gue jalan yuk, Mas. Mbak, iki nek meh nggo tahun barunan. Kuwi diservis sik, Mbak. Ya iya nek sesuk tak gono gembul ya. Gembul sapa? Ya bengkel langgananku toh. Mas senengane rekoso lho. Koso pinter koso kene tak servis dhewe kuwi bengkel kok. Mas, motor Honda. Kuwi wis duwe bengkel resmi dhewe. Sing jenenge Ahas. Wis ning Ahas wae genah kuwi wis, Mas. Oh iya ya. Ya wis sesuk nek ahas wae, Mas ya. Oh iya Dik, tapi anggere aku bengi diservis ya. Yo, mentengi sesuk nek ahas e. Alah, ya omong apa to ya. Lah servis no. Lah kan aku bengi aku diservis bojoku lah sesuk awan motornya bojoku diservis Ahas. Terima kasih ya Pak Momon. Jangan lupa servis yang teratur ya Pak. Siap. Ini kilo Dik, servis ning Ahas. Kuwi mekanike ahli, spare part-e ya asli. Tur bergaransi. Monggo Mas. Wis, iya Mbak. Aku beli selora. Seloy Mbak. Iya. Enggak jauh. Ning ndi Mbak? Dua kado, dua di Mas Bob. Oke no. Jam-jam baru sak ya. Mbak, kok sampai ngerak karo Mas Bubu ae toh? Ora wis. Bilang apa? Lah aku nggak perlindungan kok. Nek karo Mas Bob, ora tuh perlindungan kok. Perlindungan apa ya Mbak? Soalnya kan awakku cilik. Mas Bob yo cilik. Hanya umpak motor bengi-bengi. Ayo kena kembung kok is. Ora betenge. Hanya aku numpak motor karo kowe kan iso mbok boncengke. Terus aku jadi terlindungi oleh beteng. Aku piye yo is? Lali. Iya Mbak, siap. Nggo motornya ya. Nggih, sing dikatawu. Soalnya nek nggo motormu kan wis pengalaman. Pengalaman apa ya Mbak? Nggo beteng. Apa? Soalnya nek motorku pengalaman kan nggo giting. Kok aku ya piting lho Mbak. Giting ning sak truk. Makasih banyak ya Mas. Sama-sama ya Dik. Ternyata sampean ki romantis banget ya. Aku nek gelem netokke romantisku. Kira-kira yang luwi Romeo karo Juliet. Ibu soalnya wis kundur. Pasti seneng banget. Bisa tak terki nanti-nanti. Kamu ketian motor karo sampean.